Nggih. Menika nggih disimak saking Sahalam Malaysia, Pak Purwoko juragane pangestu nggih. Kanca-kanca cakraning rep Korwil Yogyakarta Pak Budi Guntara sembah nuwun nyimak menika nggih. Iya ora lali. Salam kula kagem dulur kula sing teng Malaysia, Bos. Oh nggih. Duwe dulur kono, Pak? Gadah kula gadah. Nggih Pak Waris. Upin Ipin. Oh, Upin Ipin. Nggih, dulur kula teng Malaysia nggih. Sembah nuwun. Iya ditunggoni dulur Mak Iyah panjenengan Mas Eko Agus ya Siap. panitia ya. Amin. Wah, saya ngalap berkah, Mas. Nggih. Pak Jan Putra Tunggal. Wah, nggih sembah nuwun. Mas Jeblok ST lah iki. Mas niku wis pancen yo kelet kali kula dulur niku. Oh ya. Nggih niku. Aku Iya. Sing pundi to? Sing pundi to? Pokoknya nek nang ndi anggere disebut wis poin kenal. Wis pokoke kenal. Relasi itu penting, relasi. Relasi. Lah, nggih niki nggih kenal kula. Aku ora Rumune apa-apa ora nyebutke sapa-sapa. Tapi kula teng batin jenengan pun mireng. mosok. Nggih. Aku batin apa? Niki batin jenengan sinden kudu nembang siji minangkani pambutane saka piaton Malaysia. Oh salah. Napa niku? Nah, Minangkani pamundutan sing hamengku gati. Besari. Nek perkara kebatinan, oh aku. Saya kula niku batin wangkire pengen apa tak batin kok kula asline. Neng ngomong Mbak Deni nganjuk ngene deh. Padang bulan Pesisir Banyuwangi dalu Mbak Deni. Nggih, sugeng dalu. sing halus to wong itu. Sugeng dalu. Iki mau ya halus kok Mas, iki basa halus kok. lah iya iku wis pola halus kuwi. Krama iki mau. Nggih, ngono ki kan krama to. Nggih, tapi nadane iki yo anu volumene. Wedoke padha ning nggon ukara pembawaan beda. Ngono lho. Piye? Kok mau demeki Boten kula ndelok saiki ndek iki kaya ketemu ndek kene kuru saiki rada lemu kecepet. Kok cepet ki lho mundakmu iki. Bocah Ora dikompok. Dikompok. Cah iki lemune Iki jadi- tanginan wis gedhe. Ah iku sindel apa bantrek kok iki. Ban. kudune sing ngompoki kae kok sampean ngompoki ya ngopo kok iso. Ya sak sirku to kok. Lah, ndek ora kesel sapa-sapa. Iya. Ayo gumun sapa-sapa mbok eloni ya. Tapi ya sampeyan muga-muga iki dadi kurungan bisa Kok gede kurungan? nek. Loh, Dupai gede mau menaiki kurungan Apa-apa titik, mbok kurungan pajake titik. kurungan tegese omah kan ya kurungan to. Oh, iya. Ngono lho. mahkota. Kurungan kok mahkota. Mahkota wong wedok ki mahkota lho. Mahkota nek kurungane ya mahkotane didol kancane. Ayo apa Deni? Kan apa? Kan apa? Akrobat. Ya nembang kok. Nembang to ya. Sik. Oh, ibarat terus nembang lagune Mas Klitik barang. Dan Lagune Mas Jo Klitik sing apal kuwi apa Mbak Deni? Esemo niku. Oh, Semua lagune muni. iki ono request Katresnan Sejati karo Kusuma Wijaya. nggih. Kusuma Wijaya. Karo Puspita Nala. Dadekno siji ya. Dadekno siji kabeh kuwi. Lah kuwi. Kita Kok dadekke siwi tukane paketan nyetel YouTube. Puspita Nala man nggih Mbak Deni nggih? Nggih. Nggih. Gendengku widodari wis mbok garap lho. Lah, Bon. gendengmu Aku ora duwe. Jo, kowe aja ngisi aku. Kowe gak ora. langsung. Aku kan malah to iki momen iki aku asline digendengake. Ya, Delok yo jojo, lang lho. Tuk tik. Oh, lang. Lang. Iya, aku Tuk, kulino. tik. Lang tuk tik. Wah, nggih. Wah, Pak Gembong. Oh, Pak Gembong. Mejane besar rumiyin niki wong Lah, kudune niku. iso, Pak. Kiprah kudune Pak Gembong. Pak Inggi. Lho kuwi danyange Dinas Pariwisata Kebudayaan Injih. Kabupaten Blora. Wong mriki Blora. Lho. Mangga. Pak Inggi nggih.
Kula niku lek teng mriki pun gantos Pak Inggi. Oh nggih. Pak Inggi ini kene Mbah Lurah cara kodul. Nggih. Puspitana lagi Den. Nggih. Nggih. Aduh, presiden kok nyeneng nih. Aku nek kleru obo ndak penabuhe iki seruh wae. Nah. Coba kaya apa Puspitana Den Sukawati. Yo. Aneh
makasih. Nah, ya. Nganu Cak Jo Klidik nyuwun tulung titip pengumuman Cak Jo Klidik. Nggih, siap. Kamerane close up e nggone Jo Klidik. Siap. Dateng pundi, Gus? Wah, madhep rono lurus-lurus. Nah. Niku. Titip Jo. Siap. Pengumuman Jo. Saya Cak Jo Klidik ngono ya. Siap. Sik kok kaling-kalingan sing geder. Lah sing geder men lungguh sik. Nah. Oh, badhe nderek urun ta? Ora. Oke, badhe nderek urun. Nggih. Oke. 3 2 1 ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula Cak Jo Klidik. Kula Pak Jo Gluduk. Kangge dulur-dulur generasi bangsa yang hebat. Pokoknya jangan lupa hadiri saksikan ujian pameran data pasca sarjana UNES Dengan tema Vidya Parinama di Alektika tradisi dan inovasi dalam pendidikan. Pokoknya aja lali acara